Praga Kresna lan tangan duka hadrah kang puspita kasiring samirana Kula nuwun mangke Koko Prabu rumaos bombong birawaning manah Rayenta ing Ndharawati ingkang tanpa pepindhan inggih labet nggen kula tansah ningali kabayanipun putra paduka kekalih ninggih Abimanyu kaliyan Siti Sendari ingkang makaten kula ngaturaken agenging panuwun dumateng paduka Kanjeng Koko Prabu Ndharawati ing Mandura dene titi mangsa mangke kepareng lenggah sawetawis wonten ing praja Ndharawati Koko Prabu Mandura. Ila dalah jagat pasesaning Bathara wayah Bathara jagat. Yai Prabu Ndharawati kadangipun Kakang Yai. Sanadyan pun Kakang Baladewa uga rumangsa mongkok mung wae nggonku tinemu dadi wong tuwa ki tak ora arik telenging batinku yen to rinasa sejatine ana rasa kujiwa sawetara Yai. Lho, lajeng lapatipun kados pundi? Dene makaten paduka, raos paduka Koko Prabu. Iya, ngene Yai. Sebab ngatasi Abimanyu kuwi anak Rara Ireng ya anak Bratajaya. Abimanyu kuwi isih darah Mandura. Iki anake adhiku wadon Bratajaya Sembadra. Mula sejatine Baladewa uga duwe wajib tumrap nggonira njodhokke anakmu iki mau. Nanging Yai, dosa lan keluputane apa? Kang sinandhang pun Kakang Mandrawa dene nganti titi mangsa kalenggan iki ora ana rembug seklimah marang pun Kakang Baladewa Yai. Koko Prabu lepat dingagung pangaksami paduka. Estunipun waleh-waleh menapa ideping tekad anggen kula kumawantun tumunten badhe angadahi upacara dhaupitun temanten. Tansanes kejawi kanyatan bilih sampun sawetawis wanci Abimanyu anggenipun mapan wonten ing negari Ndharawati. Lan ugi sampun sawetawis wekdal anggenipun tansah rentang-renteng karuntungan persasat renggang gula kumebyur pulut menawi mengatos kedadon lakonipun ingkang sami boten remen dipun kinten bilih Nalendra Ndharawati ingkang ngakak Bathara Wisnu boten kenging kinarya patuladan menawi ngantos dumados lampan ingkang mutarari miwah boten lampan ingkang boten dipun pikajengaken badhe kados pundi Koko Prabu. Iya Yai, nanging iki mono sambung rapete bakal tatananing urip si Abimanyu lan anakmu wadon ya kuwi Siti Sendari. Ngene lho Yai.
Sawetara dina kepungkur sejatinipun Kakang Baladewa wis nampa layang saka Bratajaya. Aku wis nampa Nawala. Nawala suraosipun kados pundi kok Prabu? Ora perlu tak babalke sakutuhe ana ing titi mangsa kalenggan iki. Nanging sejatine ana sambung rapete kelawan lelakon lungane Yayi Permadi ya lungane Yayi Janaka ing kanggo sawetara wektu dina iki. Lho, ing ngatasé calon besanmu Yayi Janaka lunga kok si Adi Kumawani bakal ndhawuhi anakmu Siti Sendari lawan Abimanyu. Yen to iki mengko sisip sembire kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan ibu kaya ngapa bakal rusak ing kahanan Yai Kresna. Mergo kabeh mau isih kulit daging dhewe karo-karone yen to dijiwit padha ngrasake lara. Apa dasare panindak Yayi Ndrawati dene wani darbe lekas ninggal kelawan Yayi Permadi? Inggih. Perkawis menika ingkang tinepken raos kula. Awit angajat bilih Kresna tumraping Pandhawa menika ngibaratipun kreta jaran sakusire. Kreta jaranipun Pandhawa. Kusiripun ingkang rayi Ndrawati. Kinten kula samupawis ingkang dipun tindakaken dening kusir kreta jaran boten badhe gugat menapa-menapa Kakang Prabu. Lho, kok kaya ngono Yayi? Kok kaya ngono ki piye? Iki perkara dedhaupaning temanten si Adi. Si Adi ku aja sembrono, Yayi Kresna aja sembrono. Kakang Prabu, Piye? samukawis wonten ingkang rayi ingkang Ndrawati, kinten kula menawi sedaya sampun menggalih bilih ingkang rayinipun Kresna dados sasaning Bathara Wisnu. Sinten kewala mboten badhe menang anglapataken dumateng kelapatipun Rayi Ndrawati kok. Ora ngono Yayi, ora ngono. Wah iku ora kaya ngono kuwi. Yen si Adi mending nganggo patokan titis Bathara Wisnu, pun Kakang Baladewa wis ora iso ngucap apa-apa Yayi. Kakang Prabu, Piye? titi mangsa menika sampun kathah para rajapati, narapati ingkang kepingin sami nekseni mila benjang dadak ngentosi menapa. Yatipun upacara kula badhe anetepaken ing dinten menika dhawuhing Siti Sendari kaliyan Abimanyu supados para raja nerpati sedaya keparenga sami hanekseni dhawuhing pemanten pekalih Kakang Prabu. Rara sing lereng sang nahen koni menggiatan kepadan ingsun kasang saya ing turido